Nggih. Mbah Lardi karo Mbah Putri Sumiyem. Ayo matura, maturke panuwun ngono. Nggih, Mbah Lardi ngaturaken wilujeng dalu. Mbah Lardi sakeluarga matur mbah nuwun sanget ing sampun nimbali kula kalian kanca-kanca Madangkara. Mugi-mugi tansah pinaringan sehat wal afiat, kathah rezeki ing barokah, barokah sedayanipun. Amin. Elok saiki pinter ngomong ya Nduk sampean Nduk. Akeh kemajuan tenan. Elok. Kira-kira gandeng iki lak tasakuran ngislamake putu Mbah Lardi. Oh, nggih, wayah. Kang Masku. Kang Masmu iki Raka Mas Bagus Rahmat Adi Saputra. Oh, Mas Bagus. Ingkang pundi? Hah? Tiyangipun. Lek roh kaget engko mergo iki kari ngramekne. Piyayine wis gedhe wisan. Oh, nggih. Wis ulet saiki yen saiki. Kitanan. Meh? Kitanan. Kitanan. Oh, iya. nggih. Piye? Pundi? Oh, nggih, Mas. Oh, nggih lah sampun gedhe ngoten nggih. Nggih, mbiyen di gas disunati isih cilik saiki wis gedhe tukul neh nduk malah. Lah iya. Kira-kira sampean arep ngaturke apa? Ayo, lagu apa? Karo Mbah Lardi karo sing dihitanke biyen. Nggih, sesideman nggih. Hah? Sesideman. Oh iya. Nanging niki bawane adik rayi kula, badhe nderek aja. Wadimu. Oh Nggih. iya, Nek ngono slendro sang endi adimu? Pundi wau kok ilang? Ya bentang teko kene tumpakke sepur lek ngono. Ayo. Ya le rene le ngancani Mbak Yumu golek dhuwit. Ayo. Yo. Lan nggih. Monggo le. Sinten asmane, Le? Mirza. Mirza. Komplite sapa? Mirza Kairo. Waduh, Mbak Yuni Lintang Kairo, sampean Mirza Kairo. Heeh, kelas pinten saiki? Dah bagus. Kelas kawan badhe minggah kelas gangsal. Oh, kelas 5. Ya wis. Sampean seneng karo kabudayan, seneng karo nembang, apik. Ning sekolahe aja nganti ditinggal ya, Le. Nggih. Heeh, nyonto Mbak Yumu kuwi lho, sekolahe pinter, nembangi ya bergas ngono kuwi. Nggih. Sampeyan arep mbawani ya? Nggih. Nggih. Dandang kula Sesi Deman. ah, Sirman. Coba pamerno ning laladan Ngringin kene coba yen bocah kelas 5 kuwi kira-kira piye suarane. Ayo, Ya, Nduk. Nah, diaturke, Nduk. Ayo, monggo, Le. Ya, yo. Yuk. Elok iki bocah iki. Nyuwun tepuk tangan para lenggah, Wak. Nyolong pethek iki bocah semene kok. Ayo. Nggih menika sing ngajari nggih kula lho. Mbak Yune ngetok-ngetokne. Wah iya. Rumah saku kowe kaya Durna malah nek ngono kuwi. Kuwi murid kula. Iki murid kula. Ya kudu ngono no. Iya. Nggih. Ya Le.
gedung, napase jan le dawa kaya sepur. Ayo. Sang pekek apa to, Le? Mirza. Pekek didangu, Bapak. Napa? Pekek apa? Bagus. Wah, pinter, pakei bagus. Leres to? Leres. Bener, leres. Kuwi nggo aku ngopo? Aku grujuk-grujukne adikmu to kuwi. Kersane nganu riyen. Oh iya, kaya tinju kae ya. Tinju. Kan ngombe sik. Ben kersane mboten grogi to, nggih to Pak Dalang. Oh iya, bener. Wis ayo ben. Dibanyoni sik. Heeh. Pancen Mbak Yune gemati kok. Ayo. Anake Tutik mbiyen nembang ngono ya diombeni karo mbokne banyu aki. Banyu aki. Murup no akhire ora. Murup. Koclok kok ora. Neno. Ayo. Priya bagus. Kang olah budaya. Neng kamera gen apik le enek teknise. Dadi pamane iki mic ya. Mic ya. Mic. Iki kanggo sapa wae sinden-sinden. Dadi aja pas kene. Lek neng kene engko tutupmu iki ketutupan mic akhirnya kamerane tidak bisa mengesut mulut Anda yang bergerak. Lah terus pundi? Rada medun. Oh, sampean. Nah, dadi bibire men tetep ketok. Mergo bibir itu adalah suatu keindahan. Wonten malih lek nganu ngeten. Iya kuwi lek Mbak Tuti pancen wis ngene-ngene iki ya. Lah iso Mbak Birgita iki sik ngene iki anu. Tegang. Iya. Ora ana masalah aku gemes lho karo kowe. Pengen rono nyedek kowe terus ndugang lho. Ayo. Anggere Tuti digarapi Mas Danang le suweneng ae. Rumangsane Tuti dhewe Bunga Tirah Mbak Nartone Mas Danang kok ayo. Ayo. Yo, ta Mirza. Sowan menyang Nah. kutha gedhe. Enek bocah cilik suarane apik ngono dinelak kabeh mendukung seneng memberi apresiasi. Iya. Nggih. Ana pengrawit Mas Udin aku ngono ya iso. Ning sabar sik engko ana wektune dhewe. Ya. Sabar sik. Mas Udin. Pundi to? Ingkang Gambang. Oh, ingkang Gambang menika to. Sesoko nika sesoko. Kok ndingkluk mawon to, Mas? Ah iya. Direwangi wis latihan ning meta budaya. Oh, lah nggih. Ayo Le. Enggak kan Le? Ayo. Malah nyeluk pakmu piye? Kusnun ora. Pak Kusnun. Ya, terus apa-apa? Selendang kuning Kelingan cilikan. kang saking Arang-arang bocah ngerti lho. Wukir ya apa Le? Wukir. Apa? Ayo, apa? Napa? Ngerti ra wukir? Wukir. Mon. Anu Mbak Yuni ngerti ra wukir apa? Mboten. Hah? Ngukir kayu ngoten to. Kuwi wukir. Ngawur ae. Lah wukir niku napa? Wukir kuwi gunung. Dadi Oh, gunung. putri sing saka gunung. Kang saking wukir. Heeh. Sawangan Mbak Tuti lho, wukire kaya ngono kuwi. Lah nggih. Iya.
Maksudnya wukire nek nik-nik. Ngono ki diapalne ya Le karo Nduk anu bintang wukir iki gunung. Wukir gunung. Yen samudra. Ayo napa? Napa nggih, Pak? Samudra kuwi lautan. Laut. Oh nggih. Bantala. Bantala. Apa? Bantal. Bantala kuwi lemah. Oh, lemah nggih. Iya. Ana kuwi kudu disinau. Maruta. Aja muni kambil lho ya, ora. Maruta. Maruta. Desa. Utu maruta angin. Oh, angin. Mula nek tembung wah iki ana maruta gondo ki apa berarti wintut. Angin sing mambu, gondo iki lak mambu. Oh nggih. Ha iya. Ayo Zar medhep rono nek. Nek pas ora nembang miki aja dikek ngisor lho, Zar. Mung piye jajalan menika piye mau? Pas mau. Lah aja ning kono ndak tukaran karo kancane ning kono ya. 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 Ngono. Swara kurang permono ing wasisan ngurung ngurung marang niki bendoran apa bendono sih? Bendara. Bendara Aja. niku napa to, Eh? Pak Dalang? Kuwi bos. Bos. Nah, bendara ki bos. Oh nggih. Nah, iya. Dadi kae sing Gunung Meres kae Pak Bendoro jenenge. Pak Pak Bos. Bos, heeh. Bendoro ki orang yang mempunyai kedudukan. Oh nggih. Dadi pamane Ngurung mau marang enek Bendoro. Semar to, kuwi duwe bendara jenenge Raden Arjuna. Oh nggih nggih. Nah, kudu ngerti kuwi. Nggih. Iya. Menika adik nggih ajar ndalang. Ajar ndalang. Oh iya apik, apik. Ning aja kesusu payu sik lho ya. Nggih. Nek payu aku mangan apa? Lah teng napa? Walah. Cah cilik ae dijak saingan ora ya didukung ora. Ora. Lah mau Pak Laras ngomong ngruwat suarane apik no. Penonton wah suarane ganteng. Aku yo mesti nyedak yo sik ganteng kula. Wedah kalah ora. Ning apik bareng sing ngendangi ya mantune walah bergas. Ayo jos tenan. Mau lek nek wejangan dalang sing apik iku kudu ngene-ngene. Sing diwejang dudu sapa-sapa. Mantune dhewe ya sing. Yen dadi dalang ngerti marang paugeran lereno lan tobat aja kesuwen anggenmu kentir. Lah iya. Kuwi duwe ciri khas kok Mas Aang kuwi ya. Pancen ya hebat kok. Yo Le. Dari mana? Anggrung. ngurung marang bendara Neno. Tiasulistya pijer ngincangake Le, ngincangke alis iki piye njajal? ngeten Oh isa. Mbak Yumu kon Ndang. Mbak njajal piye Mbak? Ndang. pripun Mbak Ngeten to Pak Dalang. Piye? Ngeten alise minggah sisih ngeten. Sisih. Nggih. Oh iya, Lah Lah, Mbak leresnya Tuti malah pripun? ngincangke Ngeten. munggane kabeh teko dhuwur. Alisnya malah ucul teko Ampun, Indo. ampun Mbak Tuti terus ngomesakaken. Ben. Pancen gemes Pak aku ora. Nggih, sareng-sareng nggih Mbak Tuti. Oh, wadake sabar, Nggih, sabar. sabar. Ngopo kuwi wukire dilus-lus wae. Mikir. Iki bar iki engko sampean lenggah apa melu joget karo Mbak Yune? Joget, tumut Nyanyi joget. kalian langgami Heh? nyanyi langgami kula Oh, Oh, ngono. duet. Duet. Nggih. Oh iya. Duet apa ora sing kenek cendole to, Le? Duet ya lho. Duel. Cendol. Duel. Aduh, mati aku. Oh, dawet. Oh, wis ngono kuwi. Dawet ngono lho. Ah iya.
Anak nambian, oh sing jenenge duet apa ora sing enek cendole? Nggih. Oh ya wis. Sarusan. Ya, lebokke. Terus tresno sasi teman. Monggo ibu-ibu PKK. Luwih becik patenana timbang perpisahan tiada selesta terit wangi samudana
luar biasa. Aku perlu memberi apresiasi yen karo genduk Lintang kok calone diparingi karo Pak Lardi. Wis malah sore mau wis lunas. Ayo. Matur mbah nuwun sangat Pak Lardi. Nggih. Dadi sesuk rasa pamitan ya wis lunas kok. Ayo wis kari wassalam to sesuk. Ora perlu pareng, nyuwun pamit, ora perlu. Ning kanggo tole iki adikmu sapa le jenengmu mau? Mirza. Mirza sapa? Kairo. Kairo. Nya iki ana tandha tresna saka Pak Dalang. Nah, iki. Mu kelas pira mau? Kelas sekawan badhe minggah kelas gangsal. Oh, si SD ya. Dadi lek jane lek SD iki yahine ra entuk nyekel dhuwit lho jan. Nggih. Ning ora lah tandha tresna. Lateng napa? Hah? Lateng napa? Lho kowe kok arep bantah perkara dhuwit. Bareng ngomongke dhuwit kowe mbantah. Ora ya ora apa-apa ning tujuane kudu bener iki sebagai motivasi men sampean saya sregep anggene sinau. Nggih. Siap? Nggih. Ayo, Sampean siji iki karo dikek loro milih ndi? Kalih. Oh, sik aja diuju-ujuki papat to. Aku ya jedot ora. Kalih. Kalih. Siji karo loro milih? Kalih. Sing ngajari sapa kok iso ngono kuwi? Mboten enten. Dadi njaluke 200. Nggih. Ngene iki pira to? 100 to? Nggih. Nyuwunmu pira? 200. Nya rene nyedak rene. Kene. Iki aja didak Pak Sujar. Ayo. Nya. Pak Sujar. 200 to? Nggih. Iki pira? 100. Iki pira? Wis 100. 100 karo 100 pira? 200. 200 nya. Nah niki tasih enten sing alit niki. Endi? Niki 300. Oh iya, petang atus menen ya. Wah akeh men malian ora. Ya nya ora apa. Sing marai sapa? Piye, Tang? Pinter men. Lah ya pinter, sing ngajari mendhi kowe ora. Lho mboten lho, saestu. Nya. Kowe ngerti kewan sapi? Nggih. Sapi suarane piye? Arep. Ora kena diapusi cah iki pisan. Nya. Kira-kira dhuwit 200 sareng nggih tumbas apa? Kula tabung. Kula tabung. Tabung gas bledos ning omahmu malah tabung iki piye? Kula celengi. Oh, celengi. Oh, nek kono nek jaranan sampe nyeleng ngono. Sanes kula simpen. Oh, disimpen. Nah, iya. Sok dibethok yen sampeyan wis duwe anak ya. Nggih. Ben suwi ben manak ning jero. Jare ajar mayang barang. Ya jare sampeyan iso ora? Iki, Paman. Iki. Suluk. Sik nyekel wayang sik. Pun dangu mboten nyekel wayange. Kula cabirin mboten apa nggih. Wis suwe ra nyekel wayang? Nggih. Lah ono duwe balik ono. Kudu dicekel. Ora. Duwe gak kene ora tak jupuk ora. Dikoprone, butone dikoprone. Karo iki dikek kene. Dikoprone. Ngono. Wis iki dicekel. Kaya apa? Madhep rono, Dik. Aduh nyampluk dasku engko ndak. Wah. Nek pesan kas, kok ora nek pesan kas. 1, 2, opro. 3, yat. Wah, tepuk tangan para penonton luar biasa. Ya, elah. Wis ngono ae, ndak malah ngalahke pasaranku kayak ngene. Wis duit disukuk Mboten enten. Mboten enten. Apa? Artone wae. Tak amanke timbane kebur lah nyo. Open men suluk ya. Golek duit 200 ora gampang ora. Iya ta. Suluk napa? Suluk apa? Sing gede lho ya. Sing hanjrah niku namine napa nggih? Apa? Suluk hanjrah niku. Oh sing klasik. 6 kuwi to. Oh 6. Kuwi jenenge patetan 6 juga. Ngerti ra? 6 juga. Ah iya. Ada periki Mas. Cobi. Yo. Hanjrah ingkang puspitorum.
luar biasa, bocah iki pinter tenan. Tepuk tangan para lenggah, para penonton sedaya. Wah, iki sik to, Le. Jujur kuduan, bapakmu dalang mriki. Sanes. Loh, pengrawit, Sanes. guru tembang. Sanes. Lah apa copet? Sanes. Lah apa? Sadian ayam. Sadian? Ayam. Lah sadian ayam hubungane karo Hanjrah ingkang Pistorma apa? Kok iso sampe nembang apik tur pener ana sing geseh lho, Le. Sing marai sapa? Sing ngajari sapa? Mbakmu lho. Sapa? Sing marai kowe sapa? Mbak Lintang. Mbak Lintang. Nggih. Oh, iya dadi engko ganti sing ngajari Mbak Lintang, dhuwit 200 engko kok kayak Mbak Lintang mesti. Oh, nggih siap no. Terus Lho kula. kok sik? Kok kowe urung siap ora? Piye? Kula mboten enten komanane to. Hah? Kula lek nggih mboten komanan. Oh, iya. Ora perlu ngrembug dhuwit. Ibumu sinden mriki. Sanes. Lho, guru tembang. Sanes. Lho, lah apa? Tukang derep. Sanes. Apa? Iki lho aku amen nyanyi tak tambahi 50. Jahit. Dadi Niku kakak mawon. Hah? Kula tak sing 200 niku kakak mawon. oh, biasanya didum ngene to pancen. Oh iya iya, ini kayak kakak ra apa-apa. Ning aja diparingne karo Mbak Kel, kakak tua kae ya. Nggih. Mbak Tuti malih. Ya wis matur nuwun Le, sinau terus ya. Nggih. Tak Tambahi dongane. pangestu nggih. Hah? Pun tambahi pangestu nggih. Aku ora nggawa iki Le. Anu to, donga Yun to. tambahi pangestu. Oh, pangestu, krunguku nyuwun sepatu ora. Sepatu. Mergo njaba banter rapati krungu Oh, nggih, laras Ayo. menggema nggih. Iya, yes tak pangestoni banyu mili kaya grojokan pangestuku marang kowe. Tak dongake dadi mbuh dalang utawa dadi pelawak utawa tukang nembang ning kondang Amin. terus regane larang Amin. yen ora 20 juta ora nek wong nani nanggap. Dadi akhire kowe meneng nek omah nek wong marang. Amin. Aja diamini. Loh, diamini to. Ha iya. Ya wis matur nuwun luar biasa Le Jos. Nggih. Ha iya. Ngono kuwi sep. Heeh. Lho, bocah iki gur Hanjrah ning entuke 250. Lah awakmu ngincengi kamera sewengi nanti blobroken kok. Ha iya entuke 75 ora. 75 yuto. Yuto. Apa? 75 yuto. Heeh, ning arep tak kekrek lambene. Ayo, yes, sip luar biasa, matur nuwun. Sik iki sampean tak duetne karo iki. Aku ya duwe anak iki, didikanku iki. Nggih. Pokoke lek apik iki didikaku. Mbak Umi. Umi, iya. Nggih, Mbak Umi. Iki, coba ya kene berdua karo Lintang iki. Padha cilike iki padha bibit unggule, padha duwe penggemare dhewe-dhewe. Ayo, Cilik tuwek niku. Nah, lek Umi iki penggemare jenenge Umi Mania. Umi Mania. Yen Lintang apa penggemarmu? Napa? Lintang Kairo Mania. Oh, no. LK. LKM. Oh iya. Lintang Nek Mbak Tuti iki ya ndek penggemar sampun M niku nggih. Sampun F. Iki mau lah apa jenenge karyane Mbah Sukron Sesideman to, Nduk? Nggih. Nah, enek sing nuansane iki meh padha. Ayo. Napa? Sri Guning. Utu genti pelok no. Nah, sambung wanci dalu. Wani ora kowe? Oh nggih. Iso wisan. Nggih. Ah ya kudu iso ngono kuwi. Wong adikmu cah cilik ngerti Sesideman kok. Ah ya. Sampeyan semono kudu wis ngerti sambung wanci. Sambung wanci dalu. Nyun sewu Pak Dalang. Apa? Sekedap kula badhe mimik. Hah? Mimik sik. Kemayu mentok mau ngopo. Malah kaya petinju kabeh doan iki ora. Iya. Wong nggo mimik dhewe to tak njukuk. Ya kene nembang ya. Wah, kotos-kotos ngantian. Ya wis ngono sing apik. Matur nuwun. Iya padha-padha. Hai. Kaya tuti to suwe-suwe. Ya dibawani ya tetep dandang gula ning pelok. Nah, ya coba kaya apa? Diwiwiti saka umi sik. Ya tulungane sing wis tuwa. Ayo nggih.
Lintang? Mbak Umi mau. Oh ya wes Mbak Umi. Ya terus no. Prandene maksa syukur jebul nimas uga nanggepi Nonano. ayo to sambung rasa nanging wanci dalu tanhana ingkang rubeda nyuntak tresna Liwat nadyan piranti. mung srana piranti Yuk masuk. gambarmu uga
Egono alon wae yo. Mesemo cah ayu coba kaya ngopo. Sing gedhe ngapuramu kang mas babujanku jajan atiku sambungku mongwan citalu merupita sarimu kelawan garwamu Kang Mas Kang pipis lagi ore lestari ati pirasine lan ono ingkang nyaruwe ya mung akibate aku mbayangke Afifah. ramu ing atiku iki yen pancen ngelingi kejatelu Hoi. Menda boyo Reban Andika Mesti Terima kasih. Genduk Lintang karo Genduk Umi. Ya, sapa meneh kon nembang. Iki sing bar operasi untu iki. Ayo. Ayo. Mbak Birgita Ayu dari Kota Kediri. Ayo. Yo disupati bareng ya, so. Nangis sajroning hatiku. Yo. Piye sermu? Haus ini minta tolong bukain. Wale kudune sing mimiki aku. Minta tolong Pak Dalang. Nah, umpama kowe rayu wegah. Buka sih ora tau tak bukane. Ya tau tak bukane tak sangar ngono. Nya mimi. Terima kasih ya Pak Cekelne Dalang. apa awakmu? Nggih jenengan mawon Pak Dalang. Birgita Ketes lho. bir Pripun Bu? Jo nakal-nakal Boten Bu. karo bapakmu bapakmu bojo mbok jarak Lah napa, Bu? ditenani kapokmu kapan lho kowe Lho niki tuh anu Pak. Ngapa? Apa itu sumber bentuk kasih sayang seorang bapak dan anak ngoten lho Bu. Betul. Aku dadi bapak ya iso, dadi friend ya iso. Dadi manut kebutuhanmu ngono ya. Piye untukmu piye? Terima kasih Pak Dalang. Wis operasi? Sampun Pak Dalang. Piye akhirnya piye? Kok ora dicopot kabeh ae? Lah mengke nek maem pripun? Ora. Sing kok copot pira untune? 5 Pak Dalang. Waduh Pancasila iki malah dicahi ora. Mboten lah kan itu giginya itu ada impaksi gigi ngoten lho namanya di kedokteran itu seperti itu. Oh, anu miring-miring ngono. Nggih. Lho sing penak kuwi malah. Oh miring-miring. Oh, lah lah kok lah. copot. Mbok ora lek ra dicopot efeknya apa kuwi? Nah itu kan nabrak gigi yang lain, gigi yang sehat itu kan ditabrak. Nanti kan
bikin pusing, bikin sakit seperti itu. Lah kok nabrak apa ora nek Bang Jone kono? Alah. Lah masuk teng gigi enten Bang Jone to Pak Dalang. Oh iya. Ning wis rampung oleh operasi. Sampun. Aku melu mikir lho, Bir. Lah napa jenengan kangen kalih kula to? Hah? Jenengan kangen. Ya iya no jenenge anak karo bapak yen panggung yen awakmu no tenan. Wis sepok sepisah mun. Tenan. Syukur saiki awakmu wis sehat neh, wis iso gabung neh, ngono ya. Nggih. Heeh, dadi tak dongakne untu liyane ya sehat, aja melu miring-miring. Boten. Ya. Ya nembang. Ya iki mau sing alus-alus wis saiki sing rada hot, rada gradakan ngono. Napa Pak Dalang iki? Oh, bisa tembang kangen, bisa lali janjine. Mas Jopong, minta apa Mas Jompong? Sekul. Ayo. Nggih. Lali janjine ketoke akeh sing anu seneng kuwi lali janjine. Oh, Mas Udin. Oh, Mas Udin nyuwun apa Mas Udin? Mas Udin iki gayane mung ning bis ya piye. Kuwi ndingkluk karo kene diak ngono ora. Nanti boleh saya menjoget dengan Mas Udin Pak Dalang? Boleh. Oke. Boleh. Siap. Boleh nggih Mas pengerawit semua? Boleh. kono. Dadi wis digilir yen mambengi kuwi Mas Edi sing kerebak kuwi pancen dhek njaluk dhisik. Kula kare mau. Wis mambengi dhek wis lega kuwi pisan. Engko Mas Udin ben ngancani sampean. Oke, siap. Ning ngenteni engko gara-gara dhek. Mergo sangate ngen gara-gara. Mergo karo Mbah Iskandar niku gara-gara Din siap. Saiki sampean lali janjine. Ayo lho. Kaya apa? Ya Cak, diaturake kanggo para sutresna budaya mligine para nom-noman ning wewengkon Kringin mriki menika kula aturaken wujudipun lali janjine. Ya. Kaliyan nun sewu nyuwun kerjasamanipun mbok menawi son Jawi ampun nganti mlebet mriki nggih omong bingung mangendaan. Heeh. Aku percaya yen son karangan nyari apik-apik kok. Ha iya, ngono kuwi. Monggo Cak dipun aturaken lali janjine dados. Bir. Nah, iki uga ana sing ngersake. Ayo.
Sinten Pak Dalang? Saking bapa utawi aku Pak Dejan. Nggih. Pak Dejan. Tukang ikan Ciledug Tangerang. Nggih. Nyuwun lagu Sesideman nggih sampun kula aturaken kalian lagu napa kemawon. Menika wonten tali asihipun. Nggih, sembah nuwun. Kula wau nyuwun Mbak Umi ora dibalesi. Itu ora to, wong kleru nomor niku. Kleru rekening listrik niku, Pak. Nggih. Nggih, menika kula aturaken Pak Dejan. Nggih. Siap, Yo, dilanjut bir kita. Janjane kowe ning Ya tarik. Janjane kowe. Terima kasih. Ana layang sumusul. Iki ingkang sepisan saking Pak Somo. Pundi niki, Pak? Ndolokan. Nggih, Ndolokan RT 10 RW 3 nyuwun lagu Iki Anake Sapa. Wah, kirangan, Pak. Lagu to. Tik wis tau iki lagu iki. Oke, Pak. Pokoke sing iso ngrampungi mesti kok Piyayi cantik kuwi. Ayo. Bola bali lho, wingi ya Mawar Merah ya Tutik. Ayo. Ayo, mbiyen Lolo Kali Beber ya Tutik. Ayo. Saking bakso Kober. Nah. Kober. Nah. Kober. Ha. Nggih, bakso Kober. Nyuwun lagu Jogja Istimewa. Oke. Itu Tutik neh iki mangkane ya. Jogja memang istimewa. Istimewa Jogjanya, istimewa kotanya. Ayo, Ya engko diaturake siji-siji. Ayo. Iki ana meneh.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu. Mas Cahya pun tadi nyimak Mas nderek wungon saking Pak Ngadino. Pak Ngadinu Pondok Ungu Permai. Nggih. Matur sembah nuwun. Ugi saking Bapak Haji Daryono Klecorjo Mejayan Madiun. Pentas dateng daerah piyambak nggih Mas Cahya. Bintang tamunipun saking Pare Kediri Lintang Kairo Sugeng Makarya. Nggih, sembah nuwun Bapak. Wah ya. Ya, sembah nuwun. Mangke yen Jogja istimewa mangke nyuwun ngapunten kula aturaken wonten ing Goro-goro. Pripun? Sakniki, waduh. Sing piye ta kuwi? Tik. Saksofon iso. Oh kuwi to, mangkene iki. Kudu ayo. Oh ya wis Jogja istimewa sik diaturke. Sing protes akeh ayo. Coba. Sapa-sapa iki sing siap ngacung? Ayo. Ayo. Lintang siap. Ayo maju Tik karo Lintang. Ayo iki. Jadi berdua. Lintang Kairo bersama Lintang Bladu. Ayo coba. Lintang Bladu. Ayo. Ayo berdua. Ayo. Iki. Nah iya, mula ya ndelok YouTube, ndelok TikTok ben ngerti lagu-lagu saiki. Ayo. Senengane kok ayo. Yo. Jogja istimewa. Bebo kaya apa? Lah loro. Men kencan dhisik iki sak jek jumblek iki rong tau metu ning Madangkara. Ha iya, Yo, diaturake. Yo, monggo Jogja istimewa. Menawi enten kirangipun nggih nyuwun pangapunten. Ayo. Yuk. Monggo. Dados.